Lispeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristei fu Communicatie Dienst Suriname. Ona inka pupaten para, ona intinoslo so tanggal 16 November, ona pelatarane kabupaten onverwah, pemerintah Suriname maringi Luwe Songko, volong atos layang kepon marang penduduk. Bapak Presiden Santoki anggone matur, masih akeh sing bisa ditandangi ono kabupaten sing endah iki lang kelunggaran sing negarane sing menehi. Saben papan panggonan ono ing negara Suriname, saben wong kudu entuk kelunggaran sing padha wae lan perlakuan sing padha miturut Bapak Presiden. Zees Ultersma atas nami Nederlandse Bank, iku Centrale Bank Songko Negoro Londo, bakal bantu Governor Songko Centrale Bank van Suriname, kanggo ngenceng ake pengurus tining Centrale Bank van Suriname. Fungsionaris iki, dipepas ake tining pendambelan atas Sekretaris Songko Nederlandse Bank, kanggo makario peparengan karo CBVS. Ona dina repo tanggal 10 November tahun 2021, Ulashma wis duweni kesempatan karo Bapak Presiden Santoki langsing poto miwiti Bapak Menteri Albert Ramdin Songko Kementerian Buitenlandse Saken, CBVS Governor Bapak Maurice Roemen, lan Bapak Dubes Songko Londo, Bapak Henk van der Swan. Pengurus Songko Ohana Werknemers Organisatie Suriname OWAS, iku vakbond Songko NV Energiebedrijven Suriname NVEBS, wis duweni kesempatan karo rombongan pemerintah sing dipimpin tining Bapak Presiden Santoki. Ono dino Senin tanggal 15 November ono ing Kabinet Presiden hubungan wis dieneng ake. Pemimpin OWAS Bapak Steve Herlings anggone matur, hubungan bab urusan perusahaan, kaya dene pitakonan aktual tining karyawan, lan ngisi macem-macem posisi sak njerone NVEBS.